Mas, daripada jagung wae kaya ngono ki mbok ewangi aku kelo nglapi kaca. Yes. Aku wae. Yang kocok lho kutuk kae. Tak kira resik. Debutrok kuwi lho. Aku resik kok. Trok. Mbok Ebong brengkuyut. Kebetulan kayak nek koper karo Mbak Mimbar. Kayak dek wong sugih enggak tahu blonjo ngene iki. Gimana Pak Peri? Resik-resik. Bayu, bareng borong, Bong. Ya iyalah, borong. Nek anyar-anyar lho. Udara kayak gini. Duwe. Kak, Terus blonjo-blonjo kaya ngono ki. Tuku apa utang ki? tuku lah utang ki opo lah utang. Wah, cincinnya teng trempel lho, Dek. Aku ya pengen lho. Arep Iyalah. tuku dhewe. Bayu, kok Ebong mau ki tuku apa utang ya mau? Ya mbok. Aku lho ya pengen lho Mas ditukokne ngono kae. Lah bekakasmu lho nang dapur numpuk kok duwe duit bahan tukone kaya ngono, tuku emas kok ditabung. Nuruti gengsi ngopo? Jane iki omahe iki nang endi to? Ket mau kok ora ketemu-temu. Lah tak takon Mas kae lah aku. Mas, Mbak. Iki mau tanya dong. Iki lho Mas, aku ki arep teko alamat ki lho. Sapa lho, Mbak? Waduh, Bayu. Iya, loh maaf ya Mas, ya ampun, Jan. Kakek kacar sini kakek. Ya Allah, iya Jan. Iki lho Mas, alamate Mbak Tiara dalam kurung Mbak Endut iki sapa to nang kene iki? Enak ora to? Tiara. Sopo Mas? Kayaknya gak enak lho, Mbak, blok ini jenenge Tiara iki. Wong iki ciri-cirine iki wong iki lemu. Biasanya mas-masane teng kerintil kambek anting-antingnya sairang-irang. Alah, Mbok Ebong to. Walah. Berblonjo deh pamer nang kene. Lah emang utang apa, Dek? Nyileh duwe. Ayo, Lah iki wis wayah jatuh tempo kok ora bayar-bayar. kayak utangnya akeh. Ya lumayan iki anak-anak 3 juta lebih. Wah. Iki wayah tagihan iki aku. Kayak lho, Mbak, omahe sebelah kono kayak ketok kok. Oh alah. Sing enek coklate kae. Oh ya wis. Wes rono wae. Matur nuwun ya. Bayu kelakuane Mbok Ebong. Iso blonjo kaya ngono bae duit utangan to. Ya paling kayak mau, gue tuku kayak mau. Serang dadek kaya ngono ora iso dicontoh. Iki coklate. Lah tapi omahe sing endi? Masa sing kuwi sih? Kok kayaknya rasa sesuai temen karo gayane? Coba lah. Iki tenan ora to apa aku ki salah omah to iki? Assalamualaikum, Mbak Tiara. Waalaikumsalam. Siapa ya? Siapa sih? Walah Mbak Tiara aku lho goleki omahe sampean angel tenan. Iki lho wayah jatuh tempo. Coba. Lah apa sih? Bojoku kok banyak. Lah iki piye lho Mbak? Iki wayah tagihane sampean ki lho. Iki lho Mbak, aku lho goleki sampean ki lho, iki wayah jatuh tempo ki lho. Walah Mbak urung duit nang saiki. Jere tanggane sampean mau sampean berbelanja barang-barang sak irang-irang. Utang kayak iki Mbak, tenan utang. Lah kuwi mas-masan enek kan kena didol, Mbak. Nggo bayar. Iki mas-masan Mbak. Mas-masan piye? Mas dolanan. Ya ampun, urip kok penuh kebohongan to, Mbak. Kayak ngono kok gak sesuai gayane to. Yo iki kapan arep lunasine? Ngesok lah ngesok. Tenan sesuk ya tak usahake. Bojone sampean pokoke. Aduh Mbak, Ya bahan. makane ndang dilunasi. Iya ngesok. Ya wes, nek ngono aku tak balik dhisik. Engko pirang minggu meneh aku tak mrene. Seminggu Ya. lah. Ya. Ya wis kek dalu. Ya. Bahaya iki nek bojoku ngerti. Enek wae dramane wong urip nang kampung ki.